morning. Iya. Klambi kuning. Mripate wis mliling, ngarepe gedang kuning, kaose kuning. Wisuk wis baratus wis ngangkati banyu. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Alhamdulillah pemirsa, hari ini adalah hari Senin nggih. Tanggal piro ya aku lali aku. Urung. Terus pokoknya semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan, piringi rezeki sing berkah barokah. Cingkirmu ya kuning, jeruk sing mbok gawe ya jeruke rupane kuning. Kuwi montor ning ngarep rupane ya kuning. Sing penting siji, gigi tidak boleh kuning. Nah, engko nek daraki emas, wah regane larang. Wes ki mang irisi kerupuk pemirsa. Esuk-esuk wis tak irisi kerupuke nggih, cilik-cilik ngene iki ya. Ki tak irisi kerupuke. Cekeli ngene ya tan aku tak ngirisi tan. Cekeli ngene ibuke rasa kok ketokno apa ketokno tangan ngene lho, Dok. Nah, wis ngene tok. Ketokno ngene ya. Apa kuwi? Kerupuk. Ibu gak usah diketok. Gak usah. Iki bar kok kulkas lagi dipotongi kok terus di pepe. Engko nek garing digoreng, dienggo cemilan intene. Ini, Dok. Terus ditoto. Jinga cilik-cilik ngene lho. Ora tak ketok ibu. Wes engko dadine kerupuke cilik-cilik lembut to. Di PPC. Ini gak? Yo kabeh engko tirisi. Nek pas sarapan wis eneng. Kok wae. Nganu cah kudune iki dikukus yo tan yo. Dadi apa luwih matenge luwih tenanan yo tan. Wis buke kleru kok. Wis dadi kerupuke ngene. Wis engko dilanjut iki malah lap sing mbok syuting malah lap. Wes pateni. Situ Bondo. Apa? Walah Dek isuk-isuk wis bingung perkara listrike sampean piye nek mateni. Nek mateni piye? Dekne kan ora iso mlangkah lewat montore Pak weh yo. Iya, muter. Bisa, Mbak. Wis dionokno Makjah. Dionokno Makjah. Nanti sore Makjah masak. Makjah masak. Nanti sore kok tenan. Nanti sore Makjah kuwi arep gawekno teh kembojane Bunda Dewi. Aja kukur-kukur gitu lho. Teh kemboja kuwi engko dideleh ning gone botol-botol terus Makjah engko nggodhok teh terus dikasih gula terus seperti instruksine Bunda Dewi. Duduke sing apik. Hati-hati di jalan ya Bunda ngono. Hati-hati ya Bunda. Repa piye kabare Repa? Repa kabare piye Mbak Cio? Bubuk lah. Ojo mbok ketok. Rambutnya disisiri sing apik aja ngono, Nduk. Aku didelok Mbak Indah iki lho. Engko Sisiran sing apik. Ya wes demikian kondisi terkini nggih. Ya wes sehat-sehat, selamat sampai tujuan. Kita ini tak enak mau. Bareng tempe. Iya, Bunda. Burung cek tekan situ Bondo. Motor mengko jam sarapan bayi karo asem-asem tempe. Ibu ini pemirsa, ini sarapane Wes monggo sik sing mang tangan. urung sarapan ayo
Dek sarapan yuk. Oh, sinten mbek apa? Sama. Ini. Iki sayur ireng kluwek. Bacaan Nana. Nana Madiana. Sik tak critani yo. Bulik Sumini. Mm. Sinten melih, Bu? Sinten melih, Bu? Oh, baru. Mbah Rup. Sampai duduk Bu. Duta duduh koyo Mas Aji. Ngono ya. Nggih, Mas Aji nggih senengane duduh. Niki enten sambal goreng kentang, enten mie. Kula kok nggih pengen sayur ireng, niki mboten pedes lho pemirsa. Pengen Monggo tambah pemirsa, tempe. sing sarapan yuk do sarapan. Baik kalau jangan asem tempe pemirsa. Lho, Tempene gede. enggak makan Monggo, sayur monggo. ireng Saya karena tak bayi jemput kaki agak dulu, sakit. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sama lauknya tahu crispy. Alon-alon kok nek tumpah. Pelan-pelan yo nek mau Jo. Bentar. Enak yo. Larang putih iki dikuncir ngono, ben gak injambia. Tempenya gak patek mateng. Kenapa tidak matang Mbak? Jak untuk mentah. Rontok mentah. Enak ya. Jurune jan mau pengen jalan-jalan sebentar gini mama, Bu. Ampun buka warung. Mana mulai sik engko jare mana. Wah, mungkin. Ora sore. Nggih, nggih. Iki macah nembe diutus Bu Carek ndamel bakwan jagung. Oh. Kan. Masake kok rondok engko koyo men dhewe nek kalau. Nggih, nggih. Mulai esuk kan. Jam 3 dulu dono. Enak apa sih goreng nek sore. Ndok. Bumbune digawe nek sore kok karek sreng. Nggih. Gawe mie. Gawean gawe kering. Wes ngono kuwi tok, Dok. Enak ini Mbak. Enak lho. Alhamdulillah enak betul. Banyak kan mbak tempe? Sak Lah lho. bayi bayi wis tempe. Oh Tahu iya. crispy ae. Tahu crispy aja Bu. Heeh. Kembane jan. Ayo sing tahu crispy yo. Terus selesai mek taruh lagi. Tapi mau ada story. Kon gak nak pupuk terus. Nggih. Dadah jagung. Oh, ini mendung kenangan pemirsa. Mendung banget. Mulane mbok pelang. Anu kok ada ini Mbak Yun. Apa ki? Engko mbak kancane sore aku. Subuh mang bayi tak telepon. Lah Mak Jan mboten mantuk, Bu. Jare subuh-subuh aja mantuk. Terus Mak Jan, aku anu, Mbak, wis tangi ndek mang. Terus pas subuh mau tak syuting mantuk mang. Masake sore. Aku cak mulai ya Bu ya. Jangan aku pupuk ke nenek Mbak. Ini bukan klarifikasi di pemirsa. Kan di komen saya baca keluarganya Bu Yun itu keluarga tukang klarifikasi. Nggih, mohon maaf. Kenapa Mbah Yi tidak mau tidur di tempatnya Intan? Dikarenakan gini, nek ning gone Repa kuwi cedhak dengan kamar mandi. Mbah Yi ki begitu bangun nyet ki langsung ewer-ewer ngono pemirsa. Karena bayi ngompolan temen sama. Wong jan ning gone Dik Dewi nggih ngono nggih Bu. Aku jane nggone Dewi ki yo sik rontok kadoan Yun. Asline ngono. Tapi terpaksa nek repa enek. Gak enek terpaksa ning kono. Omong Ning perintahnya pemerah kayak ngene repangane ya turu kono saya
Nggak ada masalah apa-apa sama anak-anak semua sama. Cuma ini bukan Gak apa-apa bayi. klarifikasi gak pokoknya ini ya penturun Mbak Indah aku gelem aku jane. Cuma saya itu nek kencing lho pemirsa saya. Pomo ape mlayu rono kuwi wis engko timbang tek cecerane keramik kaya mesakno sing enom. Nggonku yo enek kamar mandi sing cedhak niku lho jane, tapi wong bayi terus terang gak piye yo gong-gong serak ngono lho. Lagi nyamane ning kene. Jadi gak ada apa-apa aku karo bayi. Kok ning gone Bunda Dewi gelem nggone Bu Yuni gak gelem. Gak apa-apa pemirsa. Lah yo piye yo? Wis pokoke gak usah diceritakno. Kuwi nyamane ning kene cedhak kamar mandi. Dawa pokoke mbah Gak itu. apa-apa kok. Pokoke nek cedhak kamar mandi plek ku ya wis sret ngono ae mbah wis. Kadang ya wis ngono ae rodok kecer apa nek rodok adoh. Entek malah tekan dalan. Saya tuh Tapi kasihan dipempesi ora anak-anak. gelem. Saya pempesan nggak mau. Orang yang sudah tua pemirsa yo, sebenarnya sampean pemirsa harus podo ngerasakno. Apalagi kayak bayi Saya tak ini ya. kunjungannya, Bu. Nduk, bayi sudah makan. Kok saya duduk sik kene. Kene duduk sik. Jangan kebiasaannya seperti itu. Pokoknya ya Ngurung bar aja mbok kok kasih. sik enak ya carane ngono duduk sik. Oh. Ini rumah makan, ngurung bar, mbok ring kesi gak apa-apa, ring kesi kuwabeh ngene tamu-tamu sak restoran wangi sah-sah gak apa-apa. Kok men ngono ajean. Nek ku ben bar sik, kok nggak ring kesi. Leng rumah makan yo ngono biasane gak tak anuin. Piring apa dikelumpukno, tumpuki. Sampah-sampah dikelumpukno. Jejer-jejer ngono. Tak iseni yo Mbah foto. Iya, kok diseni. Wis ning kok sik wis bek mbok isekno kabeh. Ngono pemirsa, dadi wis muga paling sehat kabeh. Amin, amin, amin. Iki mengke mboten ngertos penggawe konten apa. Kok nek ngene macah, kok nek setengah siji baban Insyaallah. ban dhuwur kok. Ban dhuwur mulai masak deh. Apa saurunge dhuwur ya? Kok. Kok nang ora wis diseng-seng deh. Pokoknya deh kayak sego uduk ya. Sedep ah. Terusan ngering, terus karonan mie bijak. Terus karo telore dibumbu Bali. Ngono. Nggih. Wah, sing ngono kuwi. Bon. Mang ceritane ngono karo aku. Tak engke sih oleh iki. Ngono wis ndek bayi. Engko bingung kok. Ngono ceritane mang. Usah Apa lewat piye? Sabar. anu Bu. Apa mantuk ora perkara pendang masak gak. Kayak sarapan pake tapi teko omah. Wis enek sego teri. Ngene lek sukri. Pake emang sarapan sego ngene. Lek Sukri anu niku. Bedamin. Oh, oke. Sing istrine itu loh pemirsa, istrine kemarin dijak masuk vlognya Mas Dimas waktu beli seling flying vlog kuwi Mbak Rita itu asli wong Sumatera. Asli sana, jadi ya bahasa Indonesia seperti itu pemirsa wong. Ning kene pirang tahun ya pemirsa masih berbahasa Jawa ki belum begitu Belum teteh paseh, ngono lho, belum belum paseh. paseh. Memang asline orangnya Asli orang ngono. sana dulunya Asli kan kono. nikahi Merantau lah. orang Padangan. Asli orang Padangan Heeh. tuh masih saudara sama yang punya material Sama itu. Bu anu Mas Nandong. Terus Mbak Riba apa jenenge? Mbak Rita Mbak Rita aku terus ditinggal meninggal. suamine. Terus dapat Pak tetangga Supri, Pak Sukri supire. tetanggane Mas. Supir material di situ terus mergawe barengan ning kono sampai sekarang terus udah punya anak satu. Tapi Mas Dimas anu Tumbas seling tinggi flower pot napa niku lho Bu. Tong Hah? mriku tumbas seling kan Mbak Indah nelpon, Bu. Jenengan gadah nomor WA-ne Mas Pandi ajeng pados niku lho napa seling tinggi proyeknya Mas Dimas. Terus Mbak Ayu mboten enten. Terus akhirnya Mbak Indah mampir tenggene Pak Nandong niku kan enten terus Mas Dimas mriku. Paune nggih tangkat kula informasi tumbas seling niku. Dek kemarin lho kok enek Mbak Rita, namanya Mbak Rita pemirsa masuk vlognya Mas Dimas.
Iya, Ibu Mbak. asli iki bahasane nggih seperti itu. Tumbas gini Bu ya. Ibu beli es. Bisa Beli Fanta nek. Asli Mulai kan kok. anake sing lanang cilik mesti njaluk Fanta. Nek gak tukono Fanta mesti pure. Wis itu kok ngene khusus lah ya tapi njaluk Masih mampir pengen. nggone basis karena minta permen Yupi sama Fanta wong. Basis yo tengah-tengah ngene tok pemirsa yo maaf nek pemirsa jenuh masakno basis makake yo kon mlaku bianter yo ora iso. Pokoke yo nek dijak tapi Kula lagi reso alon-alon banter iso. bayi, kula mlaku banter nggih kula Iki mboten mah saged. majang kok nek rono jam pira ora apa-apa muni ngono. Lah aku tak buka sik enek ngono. Ya tak buka. Nggih rek, pun tak buka. monggo bayi. Kula ajeng anu bayi. Napa? Niku lho. Resik-resik. Walah entuk 11 menit. Iya. Sepi ya, pengen popong ya. Sepi yo, gak enek popong, gak enek bunda, sepi. Gak popong, kok nek pengen rame yo nyanyi. Intan tak syuting ya. Karek kurang golek 4 menit lho. Mepen iki nais. Nek mepen iku nais kok popo. Sakarep njupuk apa iki? Seneng banget. Hanger. Hanger. Kek iso lali hangere ra digawa mang piye? Muga-muga ya eneng panas ya. Kerupukku ben garing. Anu nduk mepek kerupuk. Mepek kerupuk. Hati ketabrak. Iki pemeane Bunda Dewi. Pesen ning nggone Mas Nur. Nek Bu Yuni digawekno Pak Silo nganggo kayu-kayu yang ada. Kerupuk. Jangan aku tembok umbal ya, Bu. Izo lagi sik nding ya. Heeh. Lah pikirku wis mbok gondal-gandolo ning kono terus langsung tak saut ngono ya, Rak. Lebok nebak ngono. Walah ambune wangine, Nduk, ning ngekeki wangi ki mau sak piro. Siti kan. Wangi banget harum. Harum tenanan. Bagus toh. Dek aku tunggu lodok iki kabeh. Oh. Pasti tata Pak Silo. Mendung. Nduk. Aja ning kene enek jaminane Pak Silo saru. Endi? Duh, buka kono. Lah dia. Mojo jo. Lah nggo ndi panggone? Dari yo padha ae to ya. Salah panggone yo ora oleh. Sampai wangi pemirsa mbok nek ngekeki sak piro ki mang. Kadang wangi sing gedhi lho. Mbah tinggo ping piro karo Intan. Ora nduk ora kurang entasi. Wes aja diombambu wis roh nek wangi. Engko klambine purik kuwi engko menggo ombambu ae. Iya. Warna hitam gue ndi yo. Ijo sing warna hitam ning ndi nduk ya? Ora keri ning mesin cuci ning nggone Mbak Indah. Ora Lah ndek iki pas mantuk kan awakmu nganggo baju sing ireng kuwi. Heeh. Kuwi lali gak mbok go pulang. Ketoke gak enek dek, Nduk. Berarti ujek ning kono. Intan kecer sing warna hitam. Warna hitam enek tulisannya putih toh. Bombogi popo ku lho sing Iya, warna Bombogi. hitam. Iya, berarti yo mak pas cerita kok ngene. Walah Bu, niki wong Mbak Intan dijak wangsul. Wong bajuke teng mesin cuci niku langsung dipuwendhet dibeto wangsul ngono leh. Heeh. Berarti sing mbok gawa klambine Ibu, Heeh. sing klambine Inten jek ning jero mesin cuci nggone kinara kono. Ngono, yo gak apa-apa leh.
Engko tak parani ya, emang aku kok. Ya Allah. Nek sida mbah mang jerene ndek bengi Mbak Indah WA. Engko nek sida anu Bu, Intan ape diparani Sriwikute, lape dijak nggih konten. Iya. Sapa iki? Wah, cah cilik-cilik. Wah, lah layangane temangsang. Cah cilik kuwi sapa? Walah Alip. Iso le? Iso. Delok dang mlayu. Alip karo Do. Endi le randang mabur? Dan kasih. Saya dang bulno. Sek ta. Isa apa ora kuwi? Angine rong enek, angine ning sawah kono. Nggih pun pemirsa, demikian nggih. Iya wis ngerti Ibu, roh aku hitam warnane hitam, kaos warna hitam. Demikian nggih pemirsa konten pagi ini. Semoga perjalanan keluarga besar Bapak Kepala Desa Ngadu, Pak Lurah Andik Subeno beserta keluarga besarnya senantiasa diberikan kelancaran, selamat sampai tujuan dan selamat berbahagia liburan. Doa terbaik untuk jenengan semua, yang sakit paring sembuh, pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan momongan saleh-salehah ya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus ka, Dok? Madhep rene lah. Cus iki sing senyum. Cus. Oh ya iso apa ora kae Alip. Oh alah ya. Mangsang ae lho. Iso apa ora Lip?